Bisa subuh, duhur, lan asar ngono. Iya. Sepele iki lho. Biasane iki yo wis dilengke kok yo lali wae iki lho. Ya angel. Angel nggih. Nggih, katuran dumateng Karang Taruna termasuk terlebih-lebih untuk Simbah. Ada apa? Terus Mbak Kakung juga. Iya, Mbak Kakung. Luar biasa nih. Jos. Ada apa pilih? Biasanya nanti kono-kono nak berpepe langsung lakukan. Gue baik deh, tempur kau, was, baik. Gue tempur ki berhubung ngakem seragam. Ini mungkin orang kukut nganune ya mas ya. Mergo ngakem seragam nih gini, Pak Antone. Mbak ampun kukut rian gini. Ada apa pilih? Semoga. El Kamin. Apa semoga. Bye.
sajangope. Amin ya Rabbal Alamin.